isih wani lumebu ing kraton Majapahit apa ora? Sampun dados golong kilingin tekad. Yen pancen kaya ngono, gawanen seksi kanggo nguatake kowe nggonmu munggah ning tundakane kawirya. Nanging kula ki calon Seksimu kok kuat, sak mburimu ana aku. dados wedaya. Ya, kalau ndak ya. Kula pramila. Ya. Ganggu anjas moro. Dipun kiat-kiataken nggih kanggo Kepiye miter yo. Aja nangis ya. Kang Mas Damar Wulan Gambo. Yuk gini Kang Mas Damar Wulan. Kang Mas Damar Wulan becik. Kang Mas Damar Wulan. Mripate dipun cukil. Raganipun dipun juwen-juwen. Yuk gini siram rasa pianti marang Kang Mas Damar Wulan Yai Situlan Kula sampun budidaya Kang, kok pramila monggo kondur. Kondur kepatihan. tanpa guna kundur ing kepatihan Yai. Boleh. Ora. Iya boleh. Kang Mas Damar Wulan. Maya menyang situ kulo deres pecah Kang Mas. Kulo lilo nyawa kulo walas saking rogo kulo wit tresno kulo dateng panjenengan. diajeng aja semua. Kang Mas. Estri kasih sugeng Kang Mas Damar Wulan. Digantung pangestu berkait Gusti, aku sebagai suara sedih. Aturipun Dimas Sito Kumite dan Sampun Sito. Kuwi mung rekodaya ning sektolan kuwi. Jalaran nganti jaluk bukti sing tak yaiku mustakane Pinakji. Lajeng reso panjenengan Kang Mas. Saiki jaluk pengadilan ana ing Mojopahit. Oh ngaten. Tak jaluk seliramu dadi sing. Monggo kula dherekaken Kang Mas. Kene-kene sampe kene. Kakang layang seto lan kakang layang putih. Paling pangan Kadya paran pawartane kakang. pikantuk pangestu panjenengan Sang Swito Ratu. Kelampahan Minakjiku mati saking tangan. Minak goceng mati. Oh, Minakjinggo Ya mati. mati, Lur Kang Mas Damar lan piye? tewas. Ya mati. Mati. Wah. Menapa ji wonten dewa kok cidra? Saged kemawon deleng-deleng dewane. Nggih. Dewa yang nasar yang paling maksud menika. Nek dewa ing kayangan dari kusik dupa kemulun, Nggih. kalau sarjane kembang. Nek ning donya Nek ning gone Macapada, Macapada. sego pecel, sego tewel terakhir. Yen to pancen kados ngaten. Kakang layang sip. Bawu Sak menika panjenengan wenang dados ratu ing dados ratu. Tenan ta, tetep dadi ratu. Foto langsung rumiyin kan. Dicoblos yo dadi ratu. Ora dicoblos yo dadi. Pangestu panjenengan Sang. Gelereng. Ninggal tuh Sugasita ki piye? Napa-napa? Ning ngarsen sapa ki? Ngarsaken Sang Dwita Ratu Kencana. Lah kok paling gelandang adimu dadi ratu. Wah, sembrono. Terus napa? Ratu. Ratune semua. Aja disalahke. Apa? Sing salah ki ora Banyumu Andaskara. Sinten? Sing salah doktere. Aku ngaten. Loro waras entuk mulai. Wah, leres. Dan Dan Nonton lepat malih. sapa? Tiyang sepuhipun Anjas Mara. Ora ana anak kowe. Kambo Anjas. Sang Dwita Ratu Kencana nyuwun pangapunten. Estunipun wonten menapa, Kang? Sang Dwita estunipun yang saged bengkas karyan kedede Dimas Sito dalang mitik. Lajeng Kang Mas Damar Wulan. nanging akelipun yen to Damar Wulan menika sampun pecah. Tasih sugeng sang Saceni sapa? Tasih Mati. sugeng. Inji. Yen to ngaten sak menika ingsun ngresaki suwane Damar Wulan. Pareng nggih. Mati kok.
halus mo. Nun sewu mo, alus sak monten ayane sepinten. Damar Wulan, Sabdo katimbalan. apa bener kue bisa mateni Minakji? Menika leres. Jar apa bukti? Kula namung bebas. Sisa itu. Ewaya ing pambudi anggen ingsun ngadili perkawis menika. Yen Kakang Layang Seta lan Kakang Layang Mitir menika saged beta bukti nanging boten saged nyuwunaken saksi. Dawah kosok wangsul dumateng Damar Wulan. Mila Kakang Minakji Sabdo katimbalan Sang Juta Ratu. sakmenika panjenengan kula wisuda minangka adiaksa supados ngadili perkawis menika. Oh kados ya. Cak, Pripun Mama? ini ya. Nggih. Kowe diangkat dadi jeksa negara. Ngadili Nggih. perkara sing bisa ngrampungke. Nggih. Aja yo lan tenang. Oh ngaten. Ya. Nggih. Mergo jaman iki jaman suap. Aja main sogok. Nggih. Kula Sing tetep jujur le. tetep ngadeg wonten sak tengah-tengahing akhir. Nanging nyuwun sewu. Saklebetipun kula nglarah perkawis menika marang sinten kemawon boten kula keparekaken sumula atur. Sing ora diganggu. Nggih. Kula wiwiti saking Yayi Layang Seta lan Layang Mitir. Kula salah biasa. Sliramu temeka ana ing